Jakarta Rudi Puspitasari saya banget orang ketemu Pak Doyok ya Pak Doyok iya alhamdulillah dan ngayong tambah tahun tambah dina ora tambah tua ning tambah gagah tambah nom nah delong sumi kaya unda dene kaya ula si kepimen nah delong sumi ngenomi maning setua no maning oh jadi ganti kulit ya iya ganti kulit sehat ya yang penting Pak Doyok iya jan niki jenengan dilalah niki pas ulang tahun jenengan niki utuh wengi kiye bulan kiye ini bulane ya ki sing kadang-kadang wong salah kaprah ki kaya kiye pimen ora ana tahun diulangi bisane lah kok tembungane ulang tahun apa ana tahun diulangi wis keliwatan ya wis ora kena diulangi jane maksudnya gue apa ya in memoriam flashback flashback mengenang kelahiran hari kelahiran mulane nang hari kelahiran karena hari kelahiran Pancasila hari Kartini hari kemerdekaan itu caranya mengenang gue intinya mengenang jadi ngeling-ngeling bahwa tahun bulan ke lahirnya sampean tahunnya beda kan kayak gue kadang-kadang wong gue salah kaprah bener nih ora lumrah ulang tahun apa tahun diulangi ya pokoknya bocah maning bocah maning dadi nom maning ya Pak Doyok nggih mangkene jan luar biasa desa Sitamukti dasare desa sing maju tentrem mahrifah lo jinawi pembangunane luar biasa lah wong juragane kena tukang bangun lah iya pemborong Pak Demang malah siki uli bangunan borongan nang nggonku borongan nang Nerika ya. Lurah Sidomukti, uli borongan nang Sidomukti. Wong beda kecamatan. Ora apa-apa. Sing penting kan dadi berkah. Nggih, ya semoga-moga rezekine lancar banyu mili Allahumma. Amin. Amin. Warga masyarakatnya uga ya sing pada sehat, sing pada rezekine gangsar Allahumma. Amin. Sing lakutane moga-moga werdi dadi kali sekangaring hamalan penyakit. Amin. Sing pada usahane dodolan ya moga-moga dodolane payu laris ulih batik. Amin. Sing dadi pegawai ya moga-moga delamaning tambah tesuli telulasan wingi yang esuk munggah maning gajiye. Sing dadi pengusaha sing dadi pengusaha ya gampang oleh usaha. Harus sing dadi seniman. Sing dadi seniman ya moga-moga ya ketangga bae kaya. Ya seniwati ya ketangga bae. Seniwati ya tangga bae. Ya moga-moga bisa seni. Ya amin. Wis genah. Nek nganggar dadi tukang tambal ban. Jadi ya semoga-moga priwe? Nambal. Sing ana rezeki terus iki ya. Bisa ana rezeki si tukang tambal ban kuwi anu Pak Doyok. Tukang tambal ban, sana ana rezeki. Ya kue moga-moga ya akeh wong nambalna ya kuwi lho. Ya karo ganti ban. Sing padane bakul mori ya moga-moga akeh wong batik. Akeh wong batik ya. Akeh wong batik ya kuwe. Ya iya. Mereka urung toko. Hah? Go batik maksudnya. Urung wong malah mentong. Ya, kena pemundutan Kak anu Pak Doyok. Pemundutan nggih pripun? Pak Hadi Prayitno. Hadi. Nyuwun mricak kecut. Wih. Nyong macane kelinci ucul. Mricak kecut kowe. Aduh, temen mricak kecut kok kelinci ucul. Ora kayak tulisannya anak kayak L kayak at. Kayak T. Pak. Bulane dilipur Pak Doyok. Nggih, Pak Hadi Prayitno nggih. Nggih, Pak Hadi Prayitno. Ngersakaken merica kecut. Merica kecut singgat gambangi toya. Sakune nek. Terus
wong ayu gregetna ati dadi angger merica kecut kuwi asline woni ya. Iya. Dadi saonine wong ayu gregetna ati. Sambung genes, Mbak. Nes. Sambung Mbak genes ya. Sambung genes, Mbak. Sambung Nes Mendawa. Klambi cekak ora ketang. Nggih. Klambi cekak ora ketang dadi batur. Dadi batur emas rara Jumeneng, Mbak. Cengkoke ngombak belet. Apa? Cengkoke ngombak belet. Ngombak belet siapa? Dadi ya ndut. Anu main lah ya. Iya. Nek ngombak banyu kan biuk-biuk nek ya ndut. aku Aku kemang. Salah kowe, Demang kowe lurang kene aku. Gemang Gemang. krungu apa Gemang Iya, ya lurang kene iki Demang. ya ngomongnya Gemang lek doyo Gemang maksudnya apa sih Gemang? Gemang ya moh. Gemang moh Aku gak mau. Gak Bahasa Indonesia mau. aku itu gak mau. Oh, aku enggak mau. aku gemang bekti wayu Ya bener Nes. ya Aja gelem diwayu. iya terus diwayu kowe larati. apa ya Wong wadon angger diwayu mrene Pak Toryo. Larati. Bisane. Angger ngawan ditandingna bagusek. terus anggar wengi Angger wengi ditandingna rasane. oh Weh. oh Jajal. iya Apa ora